dijak. Sing dijake gelem ya. Kayak ngevlog sore karo Bos Nur Saladin. Halo, assalamualaikum. Aja lali di subscribe channel John Yono. Ya. Oke, kumpul perkututan sore hari ya ta. Karo ngopi-ngopi. Ngopi-ngopi. Kopine pahit. Sing pahit kuwi. Kopi pahit. Sing pahit kuwi legi. Oh, kleru man. Oh, iki sing pahit. Iki kopi pahit. Nang Padikewan Perkutut. Nang Masterpiece. Ning Masterpiece. Ya. Kumpul iki Kumpul. Engko bengi gek rame ya, acarane rame. Karo takon ngevlog nang pertanian ngono. Ngomong lali mari ngeblok iki wis nggo HP padahal mau dondo bos. Saran saka Bowo iki. Kepiye? Sarane kon kaya petani habis kae lho. Oh, kae sik muni apa petani gramason ngono kae. Kowe men bar kuwi nek ketemu kata-katane, kowe bar kuwi men munamuni munamuni sasake. Lah kaya karaktermu persis kowe nek kaya ngunen-nguneni Mas Jamil kae lho. Wah, karepe ngono kae ya, luwes ya man ya. Nek njur karepe njur petani gramason apa ya? Apa sih? Yo iya. Nek mesti iki kata-katane iki sing kira-kira iki Sing rada apik kata-katane ya. Pasine iki ngene sapa Adi, anu iki kata-katane harus sing benar emang nih. Kan kata-kata ora diflorke. Oh, kae kata-katane kata-katane piye kae? Petani apik. Ngene iki Petani apa to kae? Hama dibenci wanita. Oh, segala dibenci wanita. Nek kene. Nek kene kata-kata apa? Kira-kira apa? Golek kok. Nek kuwi mbok kuwi nek pas kan mbok kuwi terus. Ayo kuwi gare ciri khas e ya. Kan nek ketemu kata-kata kuwi yo bareng wis miso-miso tok isine kok. Iki misuh-misuh kono ngene kaya karo Jamil ngono kae. Iya kata-katane apa ngene lho ya. Oh, men iki nek Lur kayak kata-kata lur. Kira-kira ki gawe apa ya lur diwe kata-kata, gawe ciri khas aku nek pas ngevlog ngene karo kanca-kanca ngene lho lur. Ben duwe ciri khas lho. Channel John Yono kuwi lho. Gawe karo Ora iso dibalik nek wis dadi kanu ya. oh wis ra iso. Ora iso iki foto iki. Entar aku Ora iso. oh ora iso dibalik Ji, ora iso nyuting kowe aku juran. Yo. ora jual apa nek? Nek siliwat iki tembekmu ya ora iso. Ora iso. Masuk apa iso? Ora iso nek wis dadi video arep diwalik ora iso. Oh, nek dadi video angel jebulane. Berarti ramang diplening-plening to sak ngene iki to. Sake. Sak-sak. Mawe aku wis mleneng lah hasile luput tok. 2026 kuwi rasa diplening diawur. Oh, diawur wae. Diplening hasile luput. Kaya aku mau mleneng arep gawe konten mancing wis nyiapi walesan pancing. Aku ngomong yo arep mancing karo kowe ngevlog mancing. Hah? Iki sak jibuke gawe semprot cangkemmu ngono kok piye? Heeh. Oh, semua ngomong kok semprot gramason ngono. Gramason ya apa iki? Gramason obat ronda apa obat suket. Terkenal ronda iki baju iki. Ah, gramason kuwi. Ronda kan mesti Do ngerti ya. Po, gawe apa ya kata-katane ya sing kira gawe ciri khas iki. Sing luwes. Iku lak iso sanding karo petani habis, ora dadi siji rame kae. Wah, yo kaya ngono pas Jamil ae yo. Ah, ngono kae. Karepe Nek kok. video pendek ngono kuwi. Kok Jamile wae di Konten terus. Sopo wae teko ngomong Jamil. Jamil kowe iki artis kumil. Heeh, bote to ngontene Jamil. Sapa sih demenge Jamil wae ngono ya. Iso mah Jamil cuma ya. Jamil iki sapa ngono ya? Tenar Jamil. Jamil. Mil Jamil. Ora mil. karo apa gawe loro apa. Gawe rong kata-kata